Loh, Mm-mm. Iya, iya. sampe ini gak ngrungokno aku wingi ngomong, ngerti nggak? Rungokno to, Mas. Jenengan kan langsung to the point, Mas. Persyaratan nikah dan lain, urus nikah dulu. Nggak bisa, kita udah ke register nikah. Semuanya itu kadaluarsa, ke paspor dan KTP ku. Yo Suruh yo ke jelas lah. Wancai. Yo jelas wong Lah iya. Si rungokno aku ngomong, sampean itu nggak dengerin saya. Sampean pulang dulu. Oke? Setelah sampean pulang, sampean gawe paspor. Oke? Sampean puter Oke. videoku maneh, sampean puter videoku maneh. Sudah tak naikin. Ya. Udah tak lihat, udah Nah, barusan. sampean dengerin lagi. Sampean pulang dulu. Ngerti nggak? Terus marang ngono setelah pulang bikin paspor. Bojone sampean gelem apa ora? Rabi sampean. Nek gelem yo pas sampean wis mari mulih baru diurus paspore sampean, surat jandane sampean, KTP sampean Hongkong. Budal nang Hongkong ditranslate budal nang Hongkong. Inggris. Bojone sampean sing daftar sampean mulih nang Indonesia. Lei meng-meng ah. Tak baleni ping piro swidak jaran. Sampean Tapi itu surat merah itu kan deportasi di bandara toh, Mas. Nanti saya udah ngurus semuanya, paspor dan lain-lain. Ternyata di bandara Hongkong ditolak, nggak bisa masuk Hongkong. muli yo mbak, paspore iku dikirim, ora sampean sing budal. Lei meng-meng ah. Paspore sing dikirim nang bojone sampean. Terus diurusi, kecuali sampean gak gelem mulih. Sampean kan gak gelem mulih toh? Mm-mm. Nah, aku ngomong apa ae sampai dobol wong sampean gak gelem mulih. Yo gak iso wong anjene sampean OS. OS iki ora duwe data. Datane mati kabeh. Yo ora mungkin iso rabi. Jelas. Gelem gak gelem nek pengen rabi yo njupuk paper sik. Tapi mbuh engko nek sampean njupuk paper. Di-approve apa enggak KTP-ne sampean? Angel. Ngerti enggak sih maksudku? Paham, Mas. Sampean berarti kan ndak gelem mulih. Enggak, aku takut mulai. Lha apa kok takut wong negarane dhewe kok takut, omahe dhewe kok takut. Lah orang udah dibuang sama orang tua aku kok. Aku di sini ada gendaan orang Hongkong itu. Lha jakan Orang tua aku mulih. malu. Lho gendakane dijak mulih no. Piye? Lah saya mulai, dia masih ada jatah lagi ke imigrasi Wancai ngurus apa-apa itu. Nggak ngerti untuk apa, nggak dikasih tahu ngurus apa. Lho ya berarti Entah dia. bojone sampean gak bener-bener seneng karo sampean lo. Nang Makau lo. Golek kerja nang Makau. Imigrasi itu manis ngomongnya aja loh, Mas. Katanya kamu bisa jadi turis, kamu bisa kerja lagi jadi domestic helper. Terserah, yang penting kamu pulang dulu. Mereka tuh hanya ngomong manis. Kenyataannya teman-teman saya nggak bisa masuk lagi, yang kasusnya sama. Duh. Yo sampean kok ngelokno imigrasi manis. Yo lha apa sampean OS? Persoalannya itu. Lah apa kok milih OS? Lah aku sejak awal sih emang tinggal bareng sama pacarku ini kan udah ngomong di sana. Jadi pacarku kan diomongin sama polisi. Seharusnya ya kamu juga di penjara dua-duanya karena salah. Lha ya bener loh. Sampean kumpul karo wong sing gak bener ya dadine gak bener no. Iya. Lho ora usah nangis, Mbak. Dan pengacara ngomong mau diusahain ini, mau minta paper gitu loh. Apa masih bisa toh, Mas? Aku udah beli tiket sendiri. Lha yo mulih Udah no. suruh ya mulai aku ki nggak iso toh, Mas. Ya berarti kan sampean gak gelem mulih. Ya metu nang Makau kono. Golek gawean nang Makau. Diurus dhisik,
Mari diurus surate metu nang Makau lo, oleh gawean nang Makau. Dari sini ke Makau bisa? Ya bisa. Apa dari Indo? Wes, cocok. Pas. Dari Indo ya boleh. Tapi wong paspornya Aku nggak sampean mau mati. pulang Indo. Mati ya. Wong paspormu wis mati apa ya iso. Wis sampean telepon aku duwe masalah ngene. Telepon aku pas biyen memutuskan arep POS lah baru aku iso ngandani lho. Lah nek wis ngene iki. Gelem gak gelem kan sampean wis dikongkon metu. Nek sampean gak gelem manut, gak gelem surate metu ya sampean mancep ae nang kono. Ya jadi posisine OS lo sampean. Wong saiki wis Lah OS. ora digoleki rene to Mas, kan tahu alamatnya. Ya ora lah apa kurang gawean dhek gak goleki lo dijarno. Nang operasi kecekel iku baru sampean deportasi paksa. Oh. Kok di penjara dhisik. Ngono lho. Kok bingung. Lah sampean biyen lapo memutuskan OS? Ora ngerti Ikut dalan. temanku. Nah, kancane ditutno. Ya saiki sing remuk sampean. Tapi kok mereka yang OS itu kok bisa nikah toh aku kok nggak bisa toh Mas? Ya iya, wong mereka daftar paper. Lah aku emang karena aku nggak ngomong gitu ya. Ya Aku nggak iyalah. ngomong mau. Padahal aku udah ngasih alasan loh aku nggak mau pulang Indo karena takut pulang Indo. Ya sampean gak ngomong Ada paper masalah. kok. Aku mau ngambil Oh. suaka gitu kan. Nek ngomong ngambil suaka ya diurus kono nang Kaulon B. Iya sih. Ih salahku itulah. Ya salah Nggak ngomong kabeh sampean itulah. iki. Sampean iki wong salah kabeh. Ngikuti wong sing salah sampean iki. Lah wis kadung teles lho Mas. Kebacut teles njegur kok. Loh. Lha ya makane saiki kan kate benaknone bingung. Sampean aku tak takoni. Gendakane sampean iki gelem ngrabi apa ora? Iki persoalane iku sing paling penting nang kono. Lah dia loh yang paling ngotot pengen ngerabi kuwi. Dek kuwi lho. Loh, lah Aku iya pengen nikahin dia. saiki gini loh. Sampean disuruh pulang itu datanya sampean dienolkan lagi. Baru dia ngurusi rabi di sini. Itu loh, iku gak ngerti sampean omongan kotak bolan. Baleni pengsudak jaran panggah gak ngerti. Karena sampean gak gelem mulai. Sampean itu pulang itu ngenolin data lagi. Sampean bikin paspor. Ya kan? Sampean dikirimi bojo sampean. Gendakane sampean iki mau memanfaatkan sampean ora bener-bener rabi karo sampean kok. Paham gak? Nek dhek seneng ambek sampean ya mulai. Ya ayo tak kancani mulai wong jenenge seneng cinta tak kancani mulai sisan. Ya kan? Wong dhek sing wong Hongkong. Bisane panggah urip. Mulai ngekei duit sampean, gawekno paspor sampean nang Indonesia. Lah dia pengen ikut mulai lah. Aku mulai seminggu kemudian dhek kongkon nang Wancai. Lah biar bareng. Gak bisa. Saiki sampean dikongkon nang Wancai iki lapo nang Wancai? Bapakku, apa pacarku sendiri yang disuruh aku Lah enggak. ya Aku lapo. pulang dulu. Lapo? Dikongkon lapo? Enggak dikasih tahu. Pakku itu memang jatah absennya dia itu enggak sama kayak jatahku. Absen. Dia Loh, pacar sampean bojone sampean iku memang lapo nang apa enek urusan apa? Wancai. Iya, Kita maksudnya nggak dikasih tahu. Katanya cuma laporan aja. Bojoku nanya. Pertama ke Wancai. Datang terus tanda tangan. Terus katanya nanti bulan depan datang lagi ke sini ya. Untuk apa? Bojoku nanya apa namanya? Apa aku harus di penjara atau di sidang atau bagaimana? Kita belum tahu. Bisa jadi iya, bisa jadi enggak. Jawabannya mereka gitu di Wancai. Jadi nanti itu pakku itu di sana, entah dia di penjara atau dituntut atau bebas tuntutan nggak tahu. Masih belum tahu jawaban mereka.
Ya nggak apa-apa pulangnya menurut sampean. Jadi sampean itu pulang itu ngenolin data karena data sampean udah mati. Ngerti nggak? Pulang itu ngenolin data. Ngerti. Bukan nggak Iya. mau pulang. Kalau sampean nggak mau pulang, data sampean tetap minus gitu loh. Ngerti nggak? Karena sampean itu Tetap sudah jelek. tetap minus, tetap nggak bagus. Tapi kalau sampean pulang itu kan nol lagi. Sampean bikin lagi di Indonesia. Nah, bojo sampean lah yang ngurusin nikah setelah sampean bikin data di Indonesia yang baru. Nyowone iku disambung dhisik nang Indonesia. Saiki iki sampean wis ora duwe nyawa. Ngerti nggak karepku? Nggih, ngerti, Mas. Saiki ngene lah. Orang-orang yang Saiki udah ngene lah. nikah yang Tak kasih tahu saiki ngene lah. Sampean manut ambek wong-wong sing nang jaba iku lho. Wong jaba iku mari OS dadi paper, makane dhek duwe data, tapi sekali lagi datane paper. Nah, nikah iso tapi KTP-ne mbuh jelas apa ora. Ya nek anjene pengin manggon nang Hongkong ya iku solusine nek ora gelem mulih Indonesia. Lah nek aku nek sampean takok aku mulya gawe data maneh, datane kirimno bojomu, bojomu ngurus nikah. Dengan surat undangan nikah tadi itu bisa membuat dirimu jadi di sini. Tapi dirimu harus pulang dulu. Nguripno dirimu dhisik, datanya itu diuripno sik. Ngono lho, ngerti enggak? nggih. Gak iso diuripno nang kene datane sampean iku. Panggah ngeyel model apa jan mulih. Nek seminggu dek nang omah, ya pas mari mulih iku jan gawe paspor. Alasannya gawe paspor apa? Menikah sama suami saya, itu suaminya ada di situ gitu, calon saya itu. Ngomong aja kayak gitu di imigrasi. Sampeyan gawe imigrasi ndi mbuh Malang ta, Surabaya ta, Semarang ta, Cirebon ta, Jakarta ta. Marang ngono minggu depan dianya suruh balik lagi. Iku nek bojone sampean cinta karo sampean. Nek mau digawe tumpak-tumpakan tok ae ya gak mungkin gelem koyo ngono mbelani sampean. Dia tuh awalnya bela-belain banget. Lah giliran sekarang tahu ribetnya kayak gini dia wis males ngono lho, Mas. Lho lah iya makane sampean sing kudu pinter. Njaluk dhuwit sakake-akehe. Nek anjene gendaan, simpen duwite sing akeh, go mulih nang Indonesia, aja muk diapeki karo wong Hongkong ae. Ini udah sih dikasih ya duit, udah apa-apa dikasih sih, Mas. Dia Ayo juga mau nganterin nanti. ayo jangan mulai lho gawe paspor. Nek gak ngono sampean gawe paspor terus telepono manek. Sampean kok jek tak kandhani solusi jek ngeyel karepe sampean dhewe. Lha iki negarane sampean apa negarane wong Hongkong? Nek sampean sing duwe aturan, sampean sing ngatur dhewe ya sak karepe sampean monggo. Iki negarane wong sampean nek dikandhani bolak-balik bolak. Apa yang ngentekno ababku? Bayaran ya ora, ditukokno kopi ya ora. Engko tak tukokno lho, Mas. Aku arek rono ra kuat iki wis kliyengan aku. Ya mangane kakean mikir, ora usah dipikir urip ya ngene iki. Aku Wayahe ki wedi. mutusno sesuatu ora takon-takon kancane, ora takon kene. Giliran duwe masalah ganti takon awake dhewe. Kan iki aku bingung. Nek sampean arep OS biyen takon karo aku ya tak duduhi. Gak sampe koyo ngene kedadiane. Mangane ngono lho. Lah nek saiki kedadiane kaya ngene wis sampean tak duduhi solusine, panggah ngeyel, njaluke panggah nang Hongkong. Oh ya mono iso ora iso. Negara iki duwe aturan. Dudu awake dhewe sing ngatur. Kok sampean malah ngomong imigrasi PHP tok, omonge manis-manis. Imigrasi ya tegas nek karo wong-wong kaya sampean. Paham enggak? Nek gak ngono sampean njupuk paper. Ngomong paper nang kaulun B kono, terus marang nu meteng duwe anak. Nah, kemungkinan oleh KTP-ne ya mungkin karena enek anake. Nek perlu anake sing akeh, loro apa telu.
Diwehi sampean ku Iya. KTP. Lah Mana? tapi udah kayak apa wis kaya ngene iki apa iso juga paper Mas rono neh Ya ngono. nang kaulun Wis lah B. terserah. Wis lah arep mbok penjara arep mbok apa ngono ya. Iya nang kaulun B kono. Balik meneh ngono. Iya, aku njaluk paper ngono lho. Nek kowe gak gelem mulih. Lah rono dhewe iki apa ditanggepin arah nggawa pengacara. Yo lah lapo sih kok leren pengacara barang. Ora adek pengacara, aku nang Indonesia utangku akeh, aku arep dipateni wong. Ngono lho. Dudono SMS. Lah aku wis ngomong ngono lho Mas. Aku wis ngomong ngono lho nang kolon B aku dipateni mantanku. Nah, terus? Utangku akeh ro dheke. Lah aku nang kene duwe cowok meneh, ya aku dipateni to. Lah yo iya ngono. Terus? Ya wis, bojomu kon ngeki uang jaminan. Wis kei uang jaminan lepas ora ditahan. Dalam sidang iku nggak nahan aku jadi tahanan luar. Selama 15 bulan akan kami pantau. Tidak ditahan di dalam karena ada pacar orang Hongkong. Ada yang menjamin. Wong sidang urung enek seminggu wis diceluk nang kolon B meneh. Pulang. Loh, lah sidang wingi ora enek gunane no. Aku bayar sidang dhewe. Iya diputusno, berarti sampean dideportasi. Lah iya berarti nek wis dideportasi. Masuk rene iki ya wis angel lah Mas. Jare sapa? Kaya pakku. Lah ngurus nikah ngono ki apa ya iso. Iso. Aku Ya iso. apa mangkate rene turis ngono. Ora mangkate rene sampean niku nek bojone sampean sudah ngajukno nikah, sampean aja budal dhisik. Nek wis enek surat undangan mau nikah, baru Undangan sampean menikah. budal. Memenuhi undangan. Iya no, kan enek undangane. Itu wis gak bakal ditolak iku. Sampean gak ngerti tak omongi tak bolan baleni. Mulih, ya. Paspormu kirimno bojomu. Nek paspormu dikirim berarti awakmu kan ndak budal toh. Ngerti nggak? Lah bojomu sing ngatur nang lembaga nikah. Apa saiki pengko adem. Sik ta Buyan ngomong karo wong bulet karo uteke dhewe iki lho. Enggak, intinya dia tuh enggak mau pulang. Lah pakku nek tak tinggal nang kene apa ora mantan bojone marani wae, Mas. Ya iku urusane sampean karo mantane sampean. Aku ngekeki saran. Sampean trimo kenek gak gelem ya wis, aja telepon-telepon maneh. Wis dikandani bolak-balik kok panggah ngeyel. Uripmu aja ngeyel. Nek dikandani sing bener, kenek digugu, ora kenek guangen, ya wis milih dalanmu dhewe. Ngono lho, Mbak. Wis ah. Ya. Sampeyan iku kudu nguripi nyawa maneh. Piye carane nguripi? Mulih nang Indonesia, gawe paspor saka Indonesia, iku nyawa urip maneh. Ya Mas, aku tak mulai wae Mas. Kok ngeyel. Engko bojomu iku dari situ nek bojomu gelem ngurus nikah, berarti bojomu iku gelem Indonesia ndi? nikah mbak awakmu. Indonesia ndi? Mbok, Indonesiane Yo, ndi yo. sampean? Lampung. Lampung. Lampung aja. Heeh. Ngono lho, nek bojomu ancene bener-bener cinta karo awakmu ya dikirimi paspore, dikirimi syarat-syarate kabeh ora ya digawa nang lembaga nikah karo bojomu. Tapi nek bojomu cuman kau-kaucan karo dirimu, ya itu deritane sampean. Aku gak melok-melok. Wis kuncine nang kono nek sampean sik tetep mulih pengin nang Hongkong. Ora iso budal nang Hongkong, dikirimi duwe akeh, gawe paspor budal nang Makau, golek kerja nang Makau. Kan iso basa Kantonis to? Heeh. Nah, ya wis lho. Iso. Mulya dhisik benakno nyawamu. Aku membengi ya wis ngomong karo bojoku. Aku nyoba dhisik ya piye iso ora. Aku mulih dhisik terus engko rene meneh. Nek ra iso aku nang Makau, jare dhek nang Makau malah luwih penak. Aku iso marani jare. Nang kono. Ya wis mulya dhisik gayo paspor maneh. Paspormu lho mati. Bentak piro ya Mas yo? Gawe paspor nang Indo? Murah lah 550. Sejut. Oh, aku tuh udah beli tiket iki langsung Lampung. Ya wis mulai Jakarta lho. Lampung. Mulai sik lah. Heeh. Ben aman. Mulai sik yo. Nang Makau yo jek akeh.
Engko ngurus surat nikah nang Makau ya begitu Makau sampean oleh kerjaan paspore digo bojone sampean ngurus nikah. Mareng ngono enek undangan nikahe sampean teko Makau budal nang Hongkong lah oleh karena sampean duwe lamkat saka Makau. Nyawane urip. Dadi mlebu Duwe nyawa Hongkong ya. iso. Iya. Mulane bojoku ki marah-marah terus ora kowe mulya dhisik mulya. Ya wis dikeke mulai ngono ya mulai lho. Endi aku ana dhuwit sing akeh ngono lho. Dhuwitmu piro ndi wis? Iya dhewe kowe tak wae dhuwit, kowe butuhe mira. Nah ya wis lho. Aduh. Wis, mulai aja umek kae. Oke? Nggih Mas nggih. Delok neh videoku ku ping pindho sampean delok neh ping 4, ping 5 nek iso ping 10 ben sampean mudeng. Nek iso apa jenenge ngopi duduk santai ambek ngrungokno engko kan ya uteke sampean mlebu nek jek bingung ora bakalan mlebu oke Oke Mas, matur suwun Mas. Oke bye bye buat teman-teman semuanya dikandani ngeyel sudah nyawanya habis suruh pulang betulin nyawa cek panggah ngeyel oke buat teman-teman semuanya yang di luar sana atur strategi kalian kalau kalian mau bikin A, B, C, D, E, F, G pahami peraturan di Hongkong biar kalian bisa bertahan oke keep stay tune my YouTube channel and see you next video bye bye